Apa ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku iki kangen lho, Pak. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ora putu Ya, krek aku ketok tuwek nomalian kok putu barang lho. Ora tegese iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Kabeh niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang ana kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Ya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, pelak-pelak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Enggak. Nabian bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Oh, piye? Tak dulang suarane piye? wes pokoke nek Niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut Niken iki wis dakoh dhisik. Luar ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi gendut Niken Salindri. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Leres-leres kita masane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken. Nah. Nah, mumpung niki gendut Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, boten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah, driji niku warai kok rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri. Ayo, sehat. Alhamdulillah pangesune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowaning Pinggir Jagung. Nggih. Pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng men ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Iya nggih. Lah menika katresnane para
warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing pinggir jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin beliau semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong warna iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Mbok menawa dhek ora tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus Ya kan gentenan nek ngomong. yo wis ngono ngomong. Mulane menengae. Nah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Ya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rum salim ya Nduk. Wah, dan ben-bengi lah mimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku kuwi kangen lho Pak. kangen Aku dadi banget. buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah lerengku kapan kok iso ora turu lho? Ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Kur bareng sampean saya dewasa, saya gede no. Sampeyan lah asline terah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya terah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku yo Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan lho. Tak 2 tahun 3 tahun lho. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangesune Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih Pak. Ya paling orang aku tak kirim rekening aku yo transferen ngono. Ngono. Lho Pak, yo kuali. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya wong kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Nah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Lah padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet yang ngomong anak putune. Urip dia putu Ya, krek aku ketok tuwek nomalen kok butuh barang lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kae itu. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih ada CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Iki kok malah di PP. Apa we? Di kaset ngono kuwi to. Iya. Di PP. Iya. Ambuh, iki malah dene aku ora ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal ke. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Lah buktekke lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, pelak-pelak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya.
senadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen was rina hingga ratri piye? Tak dolang suarane piye? Wes pokoke nek mikir ya apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik. War ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Cak mangga. Nggih. aku